Diajeng Sandy. Mik pekak go mik Dewi. Tes mik. Justru anu nggih nek tetep perawan nggih ngeten iki suarane gedhe ngoten. Sik rung balek masalah. Nggih nek tetep perawan tesih alit iki suarane nggih gedhe ngeten iki. Ya alhamdulillah. Iya. Foto Mbak. Ya ampun. Kita kaya wedi ngono to ya. Tanah ya wanita siluman iki nggih kula. Ngono. Kok siluman ki piye? Lho lah kula niki wanita Rainaga lho Mas. Ngono. Nggih. Lho kok jenengan kok mboten percaya? Hah? Iya. Lho. Percaya. Rene dhewe percaya kula sembur pripun? Mboten sah. Nggih alhamdulillah dugi teng Suluk nggih. Nggih, wonten talipun Daleme Bu Bapak Supatmi. Bu Supatmi. Nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mugi-mugi Bu Supatmi niki bibar mantu rezekine turah blawah nggih. Amin, amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Ya ampun. Terus kapan-kapan syukuran ngundang Sandy tok ngono ae pokoke. Ngoten. Heeh. Wis diundang kan moro ngono tok wis. Ngoten nggih alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya ampun. Niki pengiringe saking pundi ta? Saking Bungkal Bungkal Ponorogo. Jauh. Jauh nan. Ya ampun. Saking Bungkal Ibu nggih. Niki sing saking Bungkal. Teng Wingke. Oh, nggih alhamdulillah. Bungkal niku tewebih lho nggih. Nggih lumayan tebih. Wis Urung. Lah jarene krungu-krungu adoh ngono lho. aja sok rono ritek. Gosip ya wi. Nenek aku wis tau ditanggap ning kono. Oh, mayare cedak ngono. Maksudnya ya ben diundang rono. Nah, nggih, ya Allah nggih. Kok tadi mriki kita gugu-gugu. Nggih radi majeng kemawon. Alhamdulillah. Kulo tak ucapaken salam riyen nggih, Mas. Nggih, nyuwungaken. Alhamdulillah. Kesane Mas-mas niki ningali kula sange mriki. Ketinggal apa mboten niki? Bapak-bapak, ketinggal? Nggih, alhamdulillah. Mboten ngantuk to? Mboten, alhamdulillah. Bos sing ngerti bancine tekono kok ketoke wedi ngoten. Lah kula ki nembe mriku ngono, bancine teko neh ngono jarene. Kayak iki lakon Kok padahal aku duduk banci lho, Mas. Aku nek delokne banci ki mesti nesu lho, Mas. Mboten. Duh, makane wong-wong sing ngelokne aku banci tak parani. Lah nyapa jenengan ngelokne banci aku. Apa wis seruh ngono ya. Enek-enek ngono te mriko ngono. Piye? Mas, ngelokne aku banci nyapa? Banci ki barange cilik, Mbak. Jane sapa? Aku ngono. Kok ya Umurku gedhi kok. ngawur rek. Semangate ngoten lho. Nggih, ya ampun. Kok tak ucapaken salam riyen nggih, Mas. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah bingung aku nek rene nutup ibu nek rene mriki mah. Ya karo mubeng ngono ae gak Lah nek masalah. mriki mboten sekeca nggih to ngingi. Ya ampun nek senten mriko kersane nggih ketinggal. Alhamdulillah. Langsung kemawon iki ten Mas Manggolo jogetin apa mboten Ibu, Bapak? Nggih dijogetne nggih. Nggih, alhamdulillah. Sing teng daerah mriki dingin nggih. Dingin. Ya ampun. Dingin-dingin gimana gitu. Nah, nggih, makane kula niki ketoke kerasan teng mriki. Ngoten. Mugi-mugi jodoh kula nggih tiyang mriki nggih. Amin. Lha tukang foto iki. Lho, tukang foto iki gene stadion ya. Langganan to? Bal-balan karo aku. Oh, Maksudnya langganan kanca bal-balan. dhewe ngono, kanca Oh. dhewe lah kok iso. Ayo sini Mbak Domas Manggolo sini ya. Sini. Ayo. Mbak Domas Manggolo. Kaya roh druwo ngono. Gak apa-apa padahal Mbak Sandy ki wis jinak lho Mas, ora nyatek aku ki, ora Mesti. nyatek, ora nyakot. Aman-aman. Alah, lah paling yo mung ndilat sithik ngono. Iki piantune ya loman ya ta. Pripun? Piantune loman tak sendi iki. Oh nggih, saestu. Kula niki lah. Apa to? Duit mboten doyan kok kula niki. Iya doyan-doyan apa nang leleken. Ayo sini gak maju sayang. Ya ampun, Mas. Do Mas iki yo jan ora umum. Piantun Suluk iki ngeten iki lho Brangke malah. kok Ya ya. Allah. Kayak nom-nomanku mbiyen sing iki cah iki ya ampun. Jan nom-nom aku kaya awakmu lho, Nduk, ayune. Kowe ke batine amit-amit. Pamit-pamit piye to nom-nomanku ki lho Mas, aku ki dadi bintang kok iso. Jenengan iki kok. Bintang kejora. Ora,
ya aku setiap nek dangdut ngene iki mbak-mbake nyanyi ngene iki ya. Ning alun-alun ning apa aku ning ngarep dhewe Mas joget. Ngono. Wah, aku seneng nek dangdutan ngene iki. Aku mbek wong kakung-kakung ngono iki ya, aku mlayu ngidul digodak ngidul, ngalor digodak ngalor. Ngetan digodak ngetan, aku yo mlayu banter to Mas. Punya apa? Ya aku nyopet ora mlayu ora ditonyone. Tibaknya. Iya biyen heeh. Itu ta Mas kene ndek nama siapa sayang? Monica. Monica, ayune Monica ya Allah, rawuh kaya aku lho ayumu. Kelas pira, Nduk? Kalih. Apa SD? Nggih. Lho. Goblok men to. Mosok sampe ning kelas SD. Kelas 2 apa beneran? SD. Mosok to? Ya Allah, SD samene gedene ya. Lagi SMA kaya ngopo? Yo ya Allah. Makame apa, Nduk ning dalem? Sekul. Oh, sekul ya Allah. Mesakne ya awakmu gede kelas 2 SD. Ya Allah, bocah iki. Cita-citamu besok dadi apa, Nduk? Ditekone cita-cita mesti guyu. Bocah saiki kadang-kadang ngono, Mas. Ditekone cita-cita iki mesti ora ngerti. Senengane mangan turu dolan ben bendah awake ya to. Nek jaman biyen ora, cah cilik sakmene iki mesti ditekone cita-cita apa? Polisi. Dokter. Sampeyan biyen apa? Aku cita-cita apa sen banci ya. Dadi kelakon, dadi banci. Ketekan. Pas wali liwat kira-kira. Makanya cita-cita ki sing apik sapa ngerti diamini para tamu. Dadi ya Nduk ya. Apa Nduk cita-cita Nduk? Mboten ngertos nih. Boten ngertos. Ya wis sijine sapa? Vanilla. Vanilla. Ya Allah kayak jeneng parfum lho we. Kelas pira Nduk? 6. Kelas 6. Ki bener kelas 2 iki. Mboten ngertos. Lah, Iya to cah. kenal ya lagi ki mau kok ya. Kok ya. Cita-cita apa Nduk? Mboten ngertos. Kan duwe lah diomongi bocah saiki kene. Dolan turu mangan ngono wae pokoke terserah lah pokoke. Wis manut Lah nggih, Ini berhubung ini domase hijab mboten napa-napa dijogetne, Bu. Mboten napa-napa nggih. Oke. Lah kula nggih aji teng mriku ngene. Oh, Mas ya ngoten kan kula ajrih. Lebih baik izin dulu. Izin dulu. Ganti manggolone ya Allah, Mas. Manggolone iso merusuh ngene ya. Ngati-ngati lho ya. Lah ya seru resik-resik putih-putih lho ya. Tuturan Cina. Iku suwi-suwi kepala anak berapa Mas? Ngono kan. Nggih. Kepala bocah berapa Mas? Ngono samar suwi. Lah ora ya jan ora. Asli sini niki napa mboten? Nggih. Asli Suluk ya Allah. Suarane gitu ya. Wong Suluk utara ya manis, brengose muntup-muntup tipis ngono ya Allah. Padha karo Mas Hani berarti ya. Ngono. Mosok. Udah gitu. Kumis tipis. Mosok to. Hitam manis. Oh, ya Allah. Iya, Mosok. Ada kuwi. Rasaku yo gak hitam kok kuwi. Lebih ya. Belang. Ngawur. Kalau ana bagian lah enek sing putih dhewe, enek sing ireng dhewe lah mesti enek, Mas. Ora mungkin wong ireng kabeh ini gak mungkin. Mesti enek sing putih dhewe, enek sing ireng dhewe. Mesti kan maksudnya ini lo kulit ini sikut apa kan enggak rata. Tapi aku gak percaya. Pripun? Ora percaya nek Mas Hani nek sing putih. Lho, jenengan jajali epek-epeke niku lah putih dhewe. Abang. Anjokit napa mboten? Manut mawon. Manut ya Allah, aku seneng loh. Nama siapa? Aji. Aji. Kelas pira Mas Aji? Setunggal SMP. Loh. SMP sak koyo ngene lho Mas. Ya Allah brengose muntup-muntup. Wis sunat purung. Derek. Lah dalah ya urung lho Mas ya Allah. Jajal delok. Idamanmu. Lah betul sakmene ki iso rong sunat ki ra mungkin kok iso Mas aku. Sijine sapa Mas? Ya Allah kaya anu Ariel Noah lho ya ampun bocah iki. Nama Naufal. Kelas ya Allah brengose ya Allah. Kelas berapa? 2 SMP. 2 SMP cowok SMP ya Mas. Ayo joget lagune apa nyuwun apa? Pumpung penak niki sange pundi? New Senada. New Semada. Senada. Pundi? Suluk mriki. Glonggong. Berapa Madio? Oh. Apa njaluk lagu apa? Manut mawon. Manut apa? Manut mau. Manut nek manut. Tambal ban bisa? Sing lagi ini ya pemak jedor. Dat.
Jogetan bagus sawar sama Mbak Devi ya. Oh, tak sawar 5.000. Oh, tangan di atas. Oh. Ayo dong. Oh. Yang papan joget 5.000, 5.000, 10.000. Bisa, seket. Oh, 100, oke. Tukang tambal ban uripe sandalan Oke. Oh. duit sing halal penting cukup kanggo sandalan pangan goyang yo Joget, joget. Mboten mantuk. Yo, monggo. Oh, mangga nih. tukang tambal ban rezekine untung-untungan Oh, kang ngadep ana. duit kantongan wayah kes wetengku kroso rocongan Tangan di atas. Siap-siap mak jedore ya. Adep rono. Sini bunyinya kene. Ya, mak jedor ya. Ya, apa seneng aku. Ya. mak jedor dong ana pene baca wah iki mesti rezeki Baleni maneh mak jedor. mak jedor dong ben pecah maneh esuk rezekine tambah luko owe tambah luko owe tambah luko owe tambah luko owe tambah luko Nggak saya kira, saya duga jogetanmu jos loh. Ya Allah, pi rasane pas mak jedor ngono he. Anyep. Bocah iki kok piye to? Mak jedor-jedor iki menak mosok anyep, paling kowe kurang demek ngene lho sik njajal. Nah, engko ceki. Bocah iki kok iso aja didudulne ngono kok iso rene rada rene. Dia makan orang demek jajan sekali nek demek ben ora anyep. Aja dipepet. Aja dipepet nih kok iso. kurang mepet Lah bocah iki dipepeti mak nik ngono. Kayak benik lho. Ikine lho, kok iso rene. seleh mburi Dia mau kan anyep toh, dijajal maneh. Ketipu nggih. Rada ngene, rada mendek. Adep apa? Ya aja miring. Loh, aja miring kok ya. Nah, ya. Digoyang sithik-sithik. Digoyang. Diubeng nih. Bocah iki kok nyapa-nyapa. Nyapa izin. Boten. Lah nyapa. Kurang jos. Lah jaluse njaluk piye ngarep? Bancirat. Kok banci kare sapa? Lah kowe nge ngono, Pak. Lho sik tak akoni nek ngarani aku banci, ciri-cirine banci ki apa? Ya kali sampean iki. Lah ya apa? Nggih, wonten sampean niku lho. Lah aku wedok lho. Wedok aku ki kowe gak percaya. Boten. Lho, ya ampun. Wong wedok ki ciri-cirine apa? Ayu ta? Nggih. Aku ayu apa ora? Boten. Oh. Bocah ki aja carane. Wis gak apa-apa, kowe nek ngarani aku banci ra apa-apa. Capek? Nggih. Mau pulang? Pulang. Ya wis pulang. Menak itu aku misalnya. Nah. Alhamdulillah. Pripun Bapak Ibu sampun? Dereng. Baru mulai. Sindawi dadi manggala sapa sik no? Sindawi dadi manggala. Lek patemi. Lek Patemi. matur pripun? Nek matur piye? Nek ngakon ki piye ngono lho. Nggih, tiken dadi manggala ngoten. Terus jawabe sampean apa? Nggih, Lek. Ya aku mewakili. Matur nuwun, ora enek apa-apane. Ikhlas. Boten. Loh, lah piye iki tanggane kok iso nulung kok. Lah kok mesti mengharapkan sesuatu ya ini ki. Kok iso nyapa kok gak ikhlas nyapa we. Nggih, biasane enten amplope ngoten.
Enten amplope. Ini gune aku ki manggolo lho 15.000. Tem mriki pinten? Akeh men 50 yo. Gune aku ki 15.000. Ya ta? Wis tem mriki 20 ya piye? Kurang. Lah mbok gitu ku apa? Rokok sak bungkus sik kurang. Rokok sik cilik rokok. Ya wis gelem ditambahi Mbak Sendi apa ora? Purun. Purun. Tenan? Nggih, Reokan purun apa mboten? purun. Saged reokan? Boten. Lha piye to? Gare gelem saiki reokan purun apa mboten? Tak kei 50.000. Purun. Purun. Oke, dilepas. Bocah ganteng iki diplo foto ae. Dilepas sandale ngono. Kopiahe. Kopiah apa jenenge blangkone iki ne. Diuculi kok iki ne. Ya omong ya iki pompong daleme Bu sinten? Bu sinten daleme Bu? Bu Supatmi, ha. Iki permintaane Bu Supatmi, ayo. Ya Allah mbok iso dibuka kowe kaya anu lho we. Heeh. Kene ya. Monggo kula nyuwun reokan kecik nggih. 50.000 teko aku dhewe tenan tak ngapusi. Yo. Ana rene, aku nek rono glungguh kowe kok. Yo ngene-ngene wet sik hop perjanjiane piye? Sak jungkiran 5.000 oke. Nggih to Bu nggih, setuju nggih? Sak jungkiran 5.000 nggih. Setuju nggih? Lho setuju. Heeh, dadi wis sak jungkiran 5.000 nek ping 3 15.000 oke? Oke. Oke, yuk. Sik urung, dirungokne kae lho kok ngene ae. Dunggane sik gak apa-apa, dunggane sithik. Ya. Piye to iki? Cek hop. Lah iki reokan kok wingi. Kuwi kok ngene iki. Kayak arep ngapa? Diwarai sih, aku ra iso. Lha iki penak ngono diwarai. Heeh, yuk langsung ning kono tok sedelo tendang. Langsung rono. Yuk. Hae, dubole jareke. Hae. Lho, ngadep rada rono to. La. 5.000. Setuju nggih 5.000 nggih satu kali. Awas sunata piki, rada rono. Joget sik. Hae. Oh. 10.000. Joget sik. Lho. Hop. Gak kene iki diitung gak joget sik kowe. Wong ngono-ngono wis joget lae. Joget sik ngene ting ngono. 10.000 sekan nggih. Kesel? Dereng. Urung yo lanjut. Hae. Yo. Tinge. Lho. Balik. 15.000. Hop. Piye? Pun kesel. Mung 15.000. Ora apa-apa lumayan aku kelok 15.000 tok. Alhamdulillah sangat bagus. Kok nek kono 15.000 ya. Wis engko tak tambahi aja nesu kok iso. Oke, sudah sampai belum? Sampun Ibu Bapak? Sampun apa dereng? Dereng. Lah kok dereng nanggap piyambak? Lanjut. Lah enek anune ora kok iso. Mosok aku mung 15.000 nyangoni tok. Sampun nggih, kula nyuwun pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napa? Kula. Oke, yo langsung jajal permintaane Mbak Rene, Mbak. Mriki jenengan mriki. Lho, kula tak reokan jenengan mriki.
Mboten yo nggih. Nggih, ngaturaken ageng panduwun Pak Cindy.